Lah iki bocah kok sih temen ah tenten ya. Wah, cocok gue penyamaran iki. Iki. Bos, ayo. Lah wis dapat sapa, Cuk? Saya penting aman, Bos. Ah, kesuwen kok. Ah, bali teko bank duwite nyong akeh. Oh, bojo tekan omah mesti seneng tak tukoki Honda Jazz. Alhamdulillah. Nanti Bos. Kae. Duit apa sih? Serake bekakasmu, Cuk. Orang duwe lek, orang duwe. Ah, temenan Calon Bos. Eksekusi kok malah. Gawe gawe. apa? Orang duwe kan. Iki Bos. Aduh aja, Bos. Oh, banget tuh. Dibuka kok malah. Lah kok sing dibuka kuine ah dompete blok. Ayo sabar tuh Bos. Iya, alhamdulillah. Duitnya nang kene, Ding. Alah, Nota-nota bank iki. lagi tagihan. Alah.